Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek ra diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos.